Ing jaman biyen ana sawijining kerajaan aran Mitila dipun pimpin dening Prabu Janaka sing adil lan wicaksana. Panjenenganipun kagungan putri ayu Dewi Sinta ingkang dipercaya dados titisan Bathari Sri Widawati. Sinta, mrini nduk. Rama ape ngomong karo kowe. Iya. Nggih Rama, ngendika napa Rama? Sinta anakku, kowe saiki wis gedhi nduk. Rama arep goleki jodoh kanggo kowe. Kula pasrah Rama, mugi ingkang kepilih dados priya ingkang utama, setya lan wicaksana. Yen mengkono, Rama bakalan ngadhakake sayembara. Ora kabeh wong iso dadi sisihanmu. Nggih pun Rama, kula manut panjenengan mawon. Prameswari ngomong menyang para pati. Sesuk-esuk adhake sayembara kangge njaliki pangeran kanggo Sinta. Nggih Gusti Prabu. Para patih, tungokno dawuh Sang Prabu. Sesuk-esuk bakal ana sayembara gedhe kanggo golekake pangeran kanggo Nimas Sinta. Gage sapa wae sing arep melu paringana wara-wara marang wong ing saidenging praja. Inggih Gusti Prameswari. Woro-woro, Prabu Janaka nggelar sayembara. Sapa sing bisa nglagati pusaka mantili lan manah nembus wital pitu bakal dadi garwane Dewi Sinta. Yen gagal sayembara, batal lan Dewi Sinta tetep ing mantili. Aku sing paling kuat, ora ana sing iso kalahno aku. Aku sing paling setia, tresnaku tulus. Aku paling gagah. Aku bisa marai dhek seneng, ora ana sing bisa ngalahke aku. Rama, iki sing wanci diweketi. Lakonana kanthi ikhlas lan sabar. Yen pengin ngantokake tresnane Sinta. Nggih, guru matur nuwun pamriyaganipun. Kula saestu tresna karo Sinta. Nanging kula nyuwun restune. Kang Mas, kula bakal ana ning sisimu. Para ksatria, sapa sing bisa ngangkat lan manah busur iki bakal dadi garwane Dewi Sinta. Apote! Ora iso. Ora masuk akal. Kepriye iki? Rama, saiki wayahmu. Aman mesti sabar terus. Nanging pas wektu iki sawetara barang sing ora dikarepke kelakon. Piyambakipun kasil mbentangke busur pusaka Mahabharat anugrah Dewa Siwa. Gusti Ayu Sinta, mriki kula rapikaken samaripun. Duh panjenengan ketingal ayu sanget dinten menika. Kados ingkang nembe mandhap saking kayangan. Matur nuwun, Mbak. Jujur wae, rasane atiku tratapan. Apa bener iki bakal titi wancine aku urip bebarengan karo Raden Rama? Sampun kuwatir Gusti, sedaya rakyat Mantili nderek bingah. Raden Rama menika satriya pinilih ingkang saged mentang Gendhewa Pusaka.
Menika bukti bilih panjenengan pancen sampun pinasti. Iya mbak, aku pancen ngerasa mangkong. Nanging dadi garwane raja utawi pangeran kuwi tanggung jawabnya gede. Aku wedi yen ora bisa dadi garwa ingkang prayoga. Gusti Ayu, menika paraga ingkang luhur budine. Pun rasa mangu-mangu. Monggo niki dipun agem riyasane pungkasanipun sedaya malih upacara badhe dipun wiwiti. Ya wis mbak, matur nuwun wis ngancani lan ngupakara aku wiwit cilik nganti tekan dina pengantin iki. Sami-sami Gusti, kula sedaya namung saged ndedonga. Mugi-mugi Gusti Sinta lan Raden Rama saged dados pasangan ingkang rukun, ayem, tentrem ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Sesampunipun puniku kawontenan epah dados ramen sanget amargi Rama lan Dewi Sinta berjodoh. Kanda, piyambakipun saged ngangkat. Ing sakjeroning ati kula kepingin jenengan serius kalih kula lan kula gelem jenengan dados jodoh. Kula mboten pantes dipuji-puji. Kula nggih pun purun urip bareng pean saklawase akhir hayat. Nak Rama, kowe pantes dadi garwahe Sinta. Mugi kowe lan Sinta urip saklawase. Kanthi kasektane Raden Rama kasil ngalahke para raja kang melu sayembarah. Busur panah kang ora bisa diangkat wong liya kasil dipentang dening Rama. Prabu Janaka banjur ngresmekake Rama lan Sinta minangka jodoh. Senadyan kathah pepalang ingkang dipun lampahi, Rama kaliyan Sinta tetap sesarengan saha mboten nate nyerah nadyan namung sakedo.